warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kala dawuh sapa Abu Sufyan. Falamma kala mongko ing dalem semangsane ucap sapa Hirokla ma ing perkara kala kang ucap sapa Hirokla wa farogolan rampung sapa Hirokla min qiraatul kitab saking maca layak kasuro mongko ake itahu ing dalam sandingi Hirokla opo ato hoku suara gemuruh wartafaat ladati banter opal aswatu piro suara wa ukhri jenalan beto ake sopo kita fakultu mongko ucap sopo ingsun di asabi maring piro gonco ingsun hina ukhrijna ing dalam bangsa neden to'aki sopoh ingsun lakot abiro yakti teman-teman agung opa amru ibni abi kabsata perkarane ibnu abi kabsah inahu teman setuni kelakuan iku yahofu wati hu ing ibni abi kabsah sopoh maliku banil aswari ratu ne bani aswar pamazil tu mongko ora laren-laren sapa ingsun iku mungkinan wong kang yakin anahu ing taman setuhune ibni abi kabsah iku saya dharu bakal menang sapa ibnu abi kabsah hatta adkhala sehingga manjingake sapa Allah Gusti Allah alayya ing atas ingsun al-islam ing islam wa kenalan ono sopa ibnu nadur sohibu ilia kanguasani tanah ilia wa hirokla lan hirokla iku suku fan dati pengarap ala nasoro sami ingatasi wong Nasrani ne Syami yuhadisu nyeritani sopo ibnu Nadir ana Hirokla ing teman setuhune Hirokla hina kotima ing dalam mangsari teko sopo Hirokla ilia ing ilia iku asbahadati sopo Hirokla yauman ing dalam suci dino iku khobisa nafsi kang jember atini fakula mongko ngucap sopo batu batori kotihi setengah pengarep perangi Hirokla kot istang karena teman-teman ingkar sopo kita hai ataka ikhtikah siro kola ngucap sopo ibnu Nadur wa kenalan ono sopo Hirokla iku hazaan ahli perlintangan yang turun ningali sopo Hirokla bintu jumi ing dalam biro lintang pakola mongko ngucap sopo Hirokla lahumarik batorikotihi hina salu ing dalam bangsa netakon sopiko ing dalam bangsa netakon sopo
hina salu ing dalam mangsane takon sapa batorikahu ing hiroklah ini teman setuhuni ingsun ikura itu ningali sapa ingsun alailata ing dalam ing dalam ikilahungi hina nazar tu ing dalam mangsane ningali sapa ingsun finujumi ing dalam piro-piro lintang malikal hitani ing ratu ne sunat kodoharohale teman-teman pertelo opo malikal hitan paman mongka utawi sopo iku yahtatinu hitan sopo man bin hazil umati saking ikilah umat kalu ngucap sopo batoriko laisa ora ono po kelakuan iku yahtatinu hitan sopo ilal yahudu angge kaum yahudi fala yuhimmanna mongko ojo yusahake teman mongko aja diusahake temen ka ing sira apa sak tuhum tingkai Yahud waktu lan nulisa sira ila madayini mulki kamaring piro-piro kutone kraton sira piro-piro kutone kraton sira bayak dulu mongko mateni sapa ahlul madain ahlul madayin man ing wong fihim kang tetep ing dalem tengah-tengah ahlul madayin minal yahudi saking wong yahudi pabai nama mongko ing dalem suci wektu hum utawi batorikoh iku ala amrihim ing atase perkara ne batorikoh utiyah utiyah den tekani sopo hiroklu hirokla hirojulin kelawan wong lanang arsalakang utusan bihi kelawan rojul sopo malik wesan aratune tarahwesan iuh biru hale ahorto sopo rojul anhobari rasulillah saking hobari Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Falamma istakhbaro mongko ing dalam semangsane amre khobar hu'e krajul sapa hiroklu hirokla kala mongko ngucap sapa hirokla izhabu budalono sira kabeh bangduru mongko ningalono sira kabeh Al-Muhtatinun onoto iku wong kang sunat dua utawi Kanjeng Nabi amla utawa ora ora doru mongko ningalono siro kape ilaihi maring Kanjeng Nabi pada suharian ora doru mongko ningali sopo sopo batoriko ilaihi mare Kanjeng Nabi wahadasu mongko nyeritani sopo batoriko hu ing hirokla anahu ing temen setuhune Kanjeng Nabi ku muhtatinun wong kang hitan wasalala takon sopo hirokla hu ing Kanjeng Nabi wasalam takon sopo hirokla hu ing rojul anil arobi saking wong arob pakola mongko ngucap sopo rojul hum utawi arob iku yahtatinuna hitan sopo arob pakola mongko ngucap sopo hirokla haza utawi ikilah wong iku maliku hazil umati ratune ikilah umat kodoharo teman-teman pertelo sopo maliku hazil umat suma kata banuli kirim layang sopo hiroklu ila sohibin marikonco lahu kedue hirokla birumiyati birumiyata ing dalam tanah rumiyah
wa kana lan ana sapa sahib iku nazirahu wong kang madani ing hiroklah wong kang madani ing hiroklah fil ilmi ing dalam ilmune wa sarolan lumaku sapa hiroklu hirokla ilahim so maring tanahim so falam yarif mongko or mongko durung teko moga durung teka sapa hirokla himsa ing tanah himsa hatta ata sehingga teka hu ing hirokla apa kita pun layak min sahibihi saking koncone hirokla yuafiku kang nocoki apa kitab ro'ya hirokla ing wicarone hirokla ala suruci nabi ing atase metule kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam wana ulan teman sedure kajeng nabi iku nabi yun awong kang dadi nabi fa'azina mongko awa izin soko hiroklu li utuma irumi maring piro-piro penggedini tanah rum fi daskarotin ing dalem omah panggung omah panggung lahu kedui hirokla bihimso ing dalem tanah himso Tuma amaro nuli perintah sopo hirokla fi abuwa biha kelawan piro-piro lawangi daskaro Fagul likot mongko den kunci opo abuwa Tuma itola anuli munggah sopo hirokla Fakola mongko ngucap sopo hirokla Ya masyara rubihi gulungan di wong rum halakum onotaiku kedui sirokabe filfalahi warusti filfalahi utawi filfalahi utai wong suwici ing dalam bejo filfalahi utai wong suwici ing dalam bejo warusti lan bener wa ayat budalan yata tetap apa mulkukum kraton sirokabe fatubayi umongko abai ato fatubayi umongko bai ato sopo sirokabe hadan nabiya ing ikilah wongkang dadi nabi pahasu mongko melayu mongko melayu sopo Udoma irum, sopo udoma irum. Hai sota kumuri luasi kelawan koyom lumayuni, piro-piro himar kagesin. Kelawan koyom lumayuni, piro-piro himar kagesin. Ilal abwa wimaring, piro-piro lawan. Wajadu mongkonemu sopo udoma irum, haing abwa kot gulikot, hale teman-teman dan kancing atau dan kunci apa-apa halak maru among koing dalem semang sale ningali sopo hiroklu hirokla nafrotahum ing lumayune utoma irum wa ayi salam groso pegot sopo hirokla minal imani saking iman kola mongkong ucap sopo hirokla rutu balik no sirokabe hum ek utoma irum alaya ing atas ingsun wa kelalang ucap sopo hirokla ini teman suune ingsun iku kultu ucap sopo ingsun makolati ing makola ingsun anifan ing dalam mongso kakbar ahtabiru hale nyugo sopo ingsun biha kelawan makolati siddatakum ing rasa sirokabeh aladinikum ing atas agama sirokabeh bakot ra'i itu mongko teman-teman wis ningali sopo ingsun pas aja itu mongko sujud sopo utama irum lahu maring hirokla warodulan rido sopo utama irum adhu saking hirokla bakana mongko ono pozalika mongkono mongkono pas aja itu lahu warodu adhu iku akhiro sa'ni hirokla akhiri tingkai hirokla
Rawan riwayat kehu ingati sopo salih hukmu kaisana wa Yunus wa Ma'marun anil Zuhri. Kitabul iman utawi iki kita mertelake iman. Babul iman utawi iki kita mertelake iman wa qaulin nabi lan dawuh kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam. Rupane budiya den jenengake opal Islam agama Islam ala khamsin ing atas limo. Wa huwa utawi iman iku qaulun pengucap wa fi'lun lan penggawe. Wa yazidu lan tambah opo iman wa yankusu lan sudo opo iman. Kala dawuh sapa Allah Ta'ala liyazdadu supaya tambah-tambah sapa mukminin. Sapa mukminin apane imanan imane ma imanihim sarta imane mukminin. Wa zidna lan nambahi sapa ingsun hum ing ashabul kahfi apane hudan pitutuhi. Wa yazidulan nambahi sapa Allah Gusti Allah allazina ing wong akeh itadau kang oleh pituduh sapa lazim apane hudan pituduhi. Walazina utai wong akeh itadau kang oleh pituduh sapa lazim iku zadab nambahi sapa Gusti Allahum ing allazim apane hudan pituduhi. Wa atalan paring sapa Gusti Allahum ing allazim takwahum ing takwane allazim. Wa yastadulan nambahi sapa Gusti Allah allazina ing wong akeh amanu kang iman sapa allazin apane imanan imane. Wa qauluhu lan dawe Gusti Allah rupane ayyukum zadatuhu hazihi iman. Ayyukum utawi endi-endine sira kabeh iku zadat nambahihu ing ayyuh apa hadhihi ikilah ayat apane imanan imane. Fa'amal ladzina mungkana pun utawi wong akeh amanu kang iman sapa lazim iku fazadat mongko nambahi apa hadhihi hum ing allazin apane imanan imane. Wa qauluhu lan dawi Gusti Allah jalla zikruhu fahsyau mongko awadiyo siro kabehum ingnas. Wazada mongko nambai opo wahsyah khosyah opo khosyah hum ing allazin apane imanan imani. Wa qauluhu lan dawiku sila ta'ala rupani wa mazadahum illa imanum wa taslimah. Wa mazadalan orang nambai Opo balak hum ing mu'minin illa imanan angin ing imani wa tasliman lan ing pasrai. Wal hubbu utawi demen fillahi krono Gusti Allah wal bughdhu lan dendu billahi karena Gusti Allah iku minal imani setengah saking iman. Wa katabalan kirim layang sopo Umar bin Abdul Aziz ila Adi ibn Adiyin inna lil imani teman setuhun iku kedua iman karo ido ono biro-biro fardu wa syaroi alat biro-biro syariat wa hudu dan lan biro-biro wates wa sunanan lan biro-biro sunnah. Faman wongko utawi sapane wong iku istagmalah nyampurnake sapa man ha ing faraid ilah istagmalah mongko nyampurnake sapa man al imana ing iman. Waman utawi sapane wong iku lam yastagmil ora nyampurnake sapa man ha ing faraid ilah lam yastagmil mongko ora nyampurnake sapa man al imana ing iman. Fa'in a'is mongko lamun urip sapa ingsun basa ubayinu mongko bakal mertelake sapa ingsun ha'ing faro'id ilah lagu maring siro kabeh hatta ta malu sehingga
Hatta tak malu sehingga ngelakon di sopo sirokabe biha kelawan faro'in ilah wa'in amut lan lamun mati sopo ingsun sama ana mongko ora ono tawi ingsun ala subatikum ingatasi ngerwangi sirokabe ngerwangi sirokabe iku bihari isin kang lupo wakulalan dawu sopo Ibrahim Nabi Ibrahim walakin liat ma'in nalan tetapi nih supaya dadi anteng opo kalbi adi engsun kalau ada usung pemuaz ijlis lungguo siro bina kelawan kita nukmin mongko iman sopo kita saatan ing dalam mongso sedilu wakulalan ada usung pemuaz Mas'udin al yakin utawi yakin ikwal imanu iman kulluhu yaskabiyani iman kekelalan dawu sopwa Ibnu Umar la yabluhu oratumaka sopwal abdu kaulah hakikata takwa ing hakikati takwa hatta yada'a sehingga tinggal sopwa abdut ma ing perkoro hakakang obah-obah hakakang obah-obah opoma fisodri ing dalam hati wakolalan dawu sopa mujahid dan mujahid syaro alakum utawi maknane syaro alakum iku awsoina wasiat sopa ingsun ka ing siroya Muhammad wa iyahu lan ing Nabi Nuh lan ing Nabi Nuh dinan ing agama wahid dan kang siji babun rupane dua hukum utawi dungo sirokabe ku iman hukum iman sirokabe adazana sopoh ubaidullah ibnu musa kola akbarona handolatum nu abi sufyana an ikrimat abni khalidin an ibni umar radiyallahu anhumah kola dawu sopoh ibni umar kola dawu sopoh rasulullah sallallahu alaihi wasallam dunia dan jenengake opal islamu islam ala khamsin ingata silimu rupane syahadati an naksani teman setuhuni kelakuan ikula ilaha illallah wa anna muhammadin lan teman setuhuni kanjeng nabi muhammad iku rasulullah wa ikami sholatilan jumenengake sholat wa ita izakatilan aweh zakat wal haji lan haji wa sawmi ramadhan lan poso wulan ramadhan babu umuril imani utawi kikuba mertelaake piro-piro perkarane iman wa qawlillahi lan dawi Gusti Allah ta'ala rupani laisal birra antuwallu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghrib laisa ora ono iku al birra kebagusan apa antuwallu yento ngengokake sira kabeh yen to ngengokake sira kabeh wujuhakum ing pira-pira wajah sira kabeh dibalal masriki ing dalam arah-arah wetan wal maghribi lan kulon walakin al birolan tetapi naik kebagusan iku man wong amanakang iman sopoman billahi kelawan Gusti Allah wal yaumilan dino al akhirikan akhir wal malaikat ilan piro-piro malaikat wal kitab ilan kitab wal nabi yinalan piro-piro nabi wa atalan aweh sopoman al malaik bondo ala hubihi engata sedemen ikmal aweh zawil kurba ik piro-piro wongkang andueni kerabat wal yatama lan piro-piro bocah yatim wal masakin lan piro-piro wong miskin wa ibna sabili lan anak dalan wa sa'ilin lan piro-piro wong kang jaluk wa fil rikobi lan ing dalam piro-piro kawula lan ing dalam piro-piro kawula wa qoma lan jumenengake sapa man as-shalawata wa'ata zakata wal mufuna as-salata ing sholat
wa atalan aweh sopoman az-zakata ing zakat wal mufunalan kira-kira wongkah anuhani biadihim kelawan janji ni al-mufun iza ahadu ing dalam nalikani janji sopo al-mufun wa sobirinalan kira-kira wongkah sobar fil baksai ing dalam fakir ing dalam fakir wa doro ilan melarat wahinal yaksilan ing dalam nalikone perangan lan ing dalam nalikone perangan pula ika utai mengkono-mengkono man utai mengkono-mengkono man iku Allah zinaung akeh man amanah billah iku Allah zinaung akeh sodaku kang temen sopa Allah wa ulai ika utai mengkono-mengkono man hum ya ulaik iku al-muntaguna piro-piro kang takwa kot aflaha teman-teman bejo sopa al-mu'minuna piro-piro wong kang iman al-ayatah hadasana sopa Abdullah ibn Muhammadin koladahu sopa Abdullah hadasana sopa Abu Amirin al-Aqadiyum kola hadasana Sulaiman ibn Bilalin an Abdillah ibn Dinarin an Abi Salihin an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawu sapa kanjeng Nabi al imanu utawi iman iku bid'un punjul wasituna lan suwita apane subatan cawangane wal hayau utawi sifat isin iku subatun suwici cawangan minal imani saking iman babun rupani al muslimu utawi wong muslim iku man wong salima kang selamat sapa al muslimu napiro piro wong muslim min lisanihi saking lisane man wa yadihi lan tangane man hadasana sapa Adam ibn Abi Yasin kala dawu sapa Adam hadasana syubatu an Abdillah ibn Abi Safari wa Ismailah adi syafi'i an Abdillah ibn Amrin radhiyallahu anhumah ari Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawu sapa kanjeng Nabi al muslimu tewa muslim iku man wong salima kang selamat sapa al muslimu napira pira muslim min lisanihi saking lisane man wa yadihi lan tangane man wal muhajiru tewa kang hijrah iku man wong hajaro kang ninggal sapa man ma ing perkara nah kang nyegah sapa Allah Gusti Allah anu saking man kola dawu sapa Abdillah wa kola lan dawu sapa Abu Muawiyah hadatsana sapa Dawud an Amirin kola dawu sapa Amir sami tumitangan sapa ingsun Abdullah ibn Abdullah ari Nabi sallallahu alaihi wasallam wa kola lan dawu sapa Abdul A'la an Dawud an Amirin an Abdillah ari Nabi sallallahu alaihi wasallam babun rupane ayul islami utawi endi-endine islam iku afdulul luweh utama hadasana sopo sa'id ibn Yahya ibn Sa'idin al-Qurasiyyi kola dawu sopo sa'id hadasana sopo abi kola dawu sopo abi hadasana sopo abu burdata ibn Abdillah ibn Abi Burdata an Abi Burdata an Abi Musa radiyallahu anhu kala dawu sapa Abi Musa kala dawu sapa sahabat ya Rasulullah ayul islami utawi endi-endine islam iku afdalul luweh utama kala dawu sapa kanjeng Nabi ai huwa iku man wong salima kang selamat sapa al muslimuna piro-piro wong muslim bin lisanihi saking lisane man wa yadihi lan tangane man babun rupane it'amu to'ami utawi aweh panganan iku minal islami setengah saking islam hadasana sopo Amr ibn Khalidin kola dawu sopo Amrun hadasana laisu an Yazidah an Abil Khairi an Abdillah ibn Amrin radiyallahu anhumah an rojulan teman setuhuni wang lanang iku sa'ala taklet sopo rojul an Nabiya sallallahu alaihi wasallam ayul islami utawi endi-endine islam iku khairun luweh bagus kola dawu sopo kanjeng Nabi ay huwa iku tut'imu aweh mangan sopo siro atau ama ing panganan
wa takro ulan maca ake sopo siro assalama ing salam alaman ing atase wong arafta kang kenal sopo siro wa man lan wong lam ta'rif kang ora kenal sopo siro babun rupane minal imaniku setengah saking iman ayuhiba utawi yanto demen sopo wong li ahihi maring seduluri wong ma ing perkara yuhibu kang demen sopo wong li nafsihi maring awak diwini wong haddasana sopo musaddadun kolau dawu sopo musaddad haddasana sopo yahya an syubadaan kota dataan anasin radiyallahu anhu ali nabi sallallahu alaihi wasallam wa'an husaynin al-muallimi kang tukang ngulang kola dawu sopo husayn haddasana sopo kota datu an anasin ali nabi sallallahu alaihi wasallam kola dawu sopo kanjeng nabi la yu'minu ora iman sopo ahadukum salah si jine sirokabe hatta yuhibba sehingga demen sopo ahad li ahihi maring sedulure ahad ma'ing perkoro yuhibbukan demen sopo ahad li nafsihi maring awak diwini ahad babun hubur rasulallah wa'alam rukalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.